spesial Bang Aceng. Wiyata bakti pe. Jadi garapane bela sing pati pahami meneng kok. Rasa kemlimpi. Jane yo gak nganggo mandek iki emang tak ndekno yo. Nek aku nganggo mandek malah gemeton sik. Ngono. Oh. Perucut berarti. Aku wis kondo. Maju. Apa ya sik mendem ae? Ha wis. Oh, ini hobi yuk ya. Hobi. Lima pang lima ciu. Jangan sampai otak kita waras ya. Ciu marake cilongko. Gagas penting sesuatu ku beras orang tak anggap penting anak bejewaret ojo munamuni nuturi koyo kiai ditok ewae yen wendem ra telosor ewe iya kono pentang telosor motor ene do pedul. Token lelakonku pancen bener kandamu merekomendeng ngerusak awakku disoko karo bolone. Bos Aceng. Iya. Yen wis mari. Yen wis mari. Dah, kowe ayo. Salah, ayo mir. Ayo kowe. Ayo kowe. Ayo. Hei, cah cilik apa? Ayo. Rasa-rasa. Yen wis mari. Tinggal koncoku leren no dugal tongak no kuat mendengku penuram kuman asalale bos Aceng mana? Goyang ya deh. Iya, tangan di atas. Bokongnya jengkoknya. Gini loh. Tangan di atas terus jajan sate kiri. Iya. Aku wis kondo cium marake. Penting anak bojo kuarek ojo munamuni nuturi kaya kiai ditokne wae yen mendem ra deloso dhewe. Terima kasih Pak Sayang.
sing di rumah lho. Campur sari awan campur sari iki jek nyawer jan luar binasa luar biasa pokok mbak li ngatas atas nyanyi mboten mas mboten nyanyi aku wis kondo karo kok aku wis kondo to iya aku yen wis mari kok ya kanca-kanca akan sakan sati paniki matika pocokku leren nonduka dongak no kuat mendemku penora